Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qultu al-asakhu annaha kal batharati wal azharu al-afu an qalili damil ajnabiyyi min insanin wa ghairihi. Qultu berpendapat sapa ingsun, matur ngucap sapa ingsun musonef, al-asakhu utawi kaul kang risaheh iku annaha teman sedune damamil wal kuruh wa maudi'ul fasti wal hijamah niku dhuwur. Teman sedune wudun, luka atau panggonan cantuk bukem atau cantuk cutat pendhuwur wingi iku kalbasaroti kaya dene plenting-plenting. Keputusan yang hukum berdasarkan al-asah wal azharu utai kaul kang luwih pertelo iku al-afu dimaafkannya dalam hukum ngan qalili damil ajnabi saking sitikeng getieng awak liyan ataupun hal lain sing awak liyan itu bentuke min insanin nyatane darah saking menungso wa ghairihi lan liyane insan. Iki hukumnya jembar, baik darahnya sendiri ataupun darah orang lain ataupun darah binatang, asal niku sithik itu dimaafkan dalam hukum pun nganggo niki mawon dari uripe kepenak. Wallahu Gusti Allah iku a'lamu zat kang luwih pirsa. Kalang dika sapa Imam Nawawi fi Syarhil Muhadzabin dalam kitab Syarhil Muhadzab. Wa qayyadalan ngoyidi membuat syarat, mensyaratkan hu ing al-afu, hu ing pemaafan hukum tadi sapa sahibul bayani wong kang ulama kang duweni kitab al-bayan dengan catatan bi ghairi dammi kalbin, bi ghairi dammil kalbi kelawan sak liyane darah asu, walaupun sidik tetap tidak dimaafkan dalam hukum. Darah anjing wal khinjiri lan celeng ataupun babi, wamalan hayawan tawallada kang metu apa metu min ahadihima saking salah sijine al kalbi wal khinjir, maka keputusan yang hukum fala yu'fa mongkora dimaafkan, fala yu'fa mongkora di ngapura ora dimaafkan opo ngan sayin saking darah kang sidik saking sesuatu minhu saking damil kalbi wal khinjir kot ngan kelawan pasti. Wal jumhuru uti perkumpulan yang para ulama iku sakatu diam meneng sapa jumhur tidak membahas itu ngandalika saking mengkono-mengkono al-afu, ngandalika saking mengkono-mengkono pemaafan hukum. Kesimpulannya darah kang sidik baik itu dari wudun, dari plenting-plenting, dari luka ataupun bekas cantuk cutat, apabila itu standarnya qalil maka dimaafkan dalam hukum. Summal khilafu tumuli utawi khilaf persengketaan hukum. Kama kaya keterangan kala kang ngendika sapa Rafi'i Imam Rafi'i iku haka nderitaken hu ing al khilaf sapa al jumhuru jumhurul ulama, mayoritas ulama.
menceritakan kaulaini ing dua pendapat, dua kaul. Wa masalan berbicara, berpedoman berbicara. Wa masalan bicara atau berbicara alaihi ngatasé kaulaini sopal musannifu musannif membicarakan khilafama ing khilaf ing perkara, khilafama ing khilaf ing hukum fil muharrari kang tetap ing dalam kitab muharrar nyatane min hikayatihi saking ceritaning al khilaf, ceritakan wajhaini ing dua wajah tabaan krono manut lil Ghazali kata Imam Ghazali wal jamaat lan jamaah ing ulama wal qaihu wasodidu wal qaihu utawi nanah waswaidu lan cara bahasa mbiyen niku nanah bukan nanah campur getih niku bahasa Arab sodid. Wal qaihu angger qaiu niku tau tahan, nek qaihu niku nanah. Wal loro-loro najis nek akeh. Wal qaihu utawi nanah wasodidu lan nanah campur getih iku kadami hukume podo karo darah bijami ima ing dalam sekabianing keterangan dzukira kang den sebut apa fihi ma kena dzukira kang den sebut apa ma fihi ing dalam dam asal sidik ya dimaafkan dalam hukum, nek akeh ya tidak benadan. Lanahu kota maksudnya dam darah iku asluhuma dadi asline koeh lan sodid wa kadalan iku kaya mengkono-mengkono dam kembali undang-undang nek sidik dimaafkan dalam hukum, nek akeh tetap najis undang-undangnya dam gede kaya ngoten. Wa kadalan iku kaya mengkono-mengkono dam ma'ul kuruhi utai banyu ning tatu. Biasanya koreng nek wis mandan suwe niku sok nglewer banyu bening. Itu namanya ma'ul kuruh. Banyu ning tatu atau banyu ning koreng ya kena. Wal mutanat apa ketulisannya mim mutanat hurufnya mim al mutanun mutanat toya tak rokok beri kok minta nun wato mutanaf jane mutanatif jane niku boleh maca mutanafit. Nah tulisannya kayak niku boleh maca mutanafit. Wa kadalan iku kaya mengkono-mengkono hukumeng dam, hukumeng gede ma ing dalam najise tapi nek sidik dimaafkan dalam hukum, kembalinya ke situ. Ma'ul kuruhi utai banyu neng koreng biasanya itu banyunya tuh banyu bening. Wal mutanafiti lan plenting alladzi mutanatif atau alladzi ma'un niku dhuwur alladzi ma'ul kuruh lan ma'ul mutanafit lahu kang iku tetep kadhe ladzi ateges ma'ul kuruh lan ma'ul mutanafit lahu iku tetep kadhe ma'ul kuruh lan mutanafit rekun utawi duweni ambu niku nggih hukume najis. Banyu koreng kok mambu lenget mambu bacin niku nek akeh nggih najis, nek sithik dimaafkan dalam hukum.
padha bandingan hukume kadami kaya dene darah ing dalam apa ing dalam fi najasatihi ing dalam najiseng ma'ul kuruh lan mutanafid ma'ul mutanafid tetap hukume najis wa malan perkara dikira kang den sebut apa ma fihi ing dalam dam fi ing dalam dam wa kadzalan iku kaya mengkono dam ke kaul yang kedua wa kadzalan iku kaya mengkono dam kaya mengkono darah in dalam hukumnya najis nek sidik dimaafkan dalam hukum sing bilarihin dibalik namaring dam ya kena dibalik namaring ma'ul kuruh ya boleh sing bilarihin kelawan tanpa ambu walaupun tidak berbau. Kaul kedua mengatakan itu tetap najis tapi tadi kaul pertama banyu neng luka, banyu neng koreng, banyu neng plenting-plenting nek ora nana ambune maka itu suci nek ana ambune niku dadi najis tapi walaupun najis nek sidik dimaafkan dalam hukum litahallulihi krana pindah warna ngalih warna litahallulihi krana ngalih warnaning ma'ul kuruh dan ma'ul mutanafid bi ilatin sebab ilat titik pun kesimpulannya bahwa banyu bening banyu putih sing metu saka koreng atau sing metu dari luka setelah beberapa jam kemudian nek pancen niku terutama koreng nek banyu itu berbau maka hukume kaya getih ing dalam najise nek akeh nek sidik dimaafkan dalam hukum tapi apabila banyu bening itu kok tidak berbau maka hukumnya suci engkau keterangan lain dipadakan kaya keringat ngoten wasani utekal yang kedua huwa utema'ul kuruh lan mutanafid ikut tohirun suci hukume padha karo kal urki kaya dene keringat pun silakan mau pakai hukum yang mana boleh. Kaul yang kedua bahwa banyu neng luka sing bening otomatis suci bandingane hukum padha karo keringat. Kultu ngucap sapa ingsune musonep al madhabu utai kaul kang den pilih al madhabu utai kaul kang den pilih iku toharatuhu suci neng ma'ul kuruh lan ma'ul mutanafid pun terserah mau memakai kaul yang mana wallahu ta'ala iku alamu dat kang pirsa titik ai annahu tegese temen sedene ma'ul kuruh lan ma'ul mutanafid iku tahirun suci qat'an kelawan pasti kama kaya keterangan haka kang diritaken hu ing masopar rafingi imam rafingi rampung masalah lain walau sholalan lamun sholat sapa wong binajin kelawan gawa najis sing ghairi makfuin kang ora dimaafkan opongan hu najin lam yaklam kang orang ngerti sapa wong hu ing najin niku sering terjadi kehidupan sehari-hari makanya kalau terang lam yaklam kang orang ngerti sapa wong hu ing najin tapi setelah rampung sholat oh jebulane mbasa udar-udar klambi gegere klambi ku ana tembelek kerenganen ya bagaimana keputusan hukum kalau begitu mau lagi sembahyang nganggo klambi orang ngerti gegerana tembeleke delawer sang geger klambi karepe rampung sembahyang udar-udar oh jebulane klambi ku ana tembeleke ya
Ini bagaimana cara mengatasinya? Lam ya'lam kang orang ngerti sapa wong hu ing najsin summa allama summa alima mboten alama alima ya'lamu summa alima temuli ngerti sapa wong hu ing najsin selesai salat fi sobihi najis itu fi sobihi ing dalam pakaian ing wong au badani utawa awak ing wong apa kitok apa nang cengklok au makani atau panggonaning wong sing lagi salat. Kalau begitu yang terjadi, hukum menjawab wajib mongko wajib ngalahi ngatasé wong apa al-qada ngodoni salat. Fil jadidi keterangan ini didapatkan di dalam kaul jadide Imam Syafi'i. Kuwara sembayang karo wadon nganggo rukuh cepet-cepetan dedes sembayang. Orang ngerti bagian gegere ruku anak tembelake orang ngerti betul rampung sembayang udah ruku lalu tembelake deblak nang bagian buri nanggon ruku bagian buri. Nah kalau begitu maka sholat yang tadi ora kong gawe apabila dilakukan di luar waktu maka disebut qadha, apabila dilakukan di dalam waktu sholat tersebut dikatakan ada ateges i'adah mengulang sholatnya. Apabila mengulangnya sholat masih di dalam waktunya disebut adaan. Apabila boleh mengulang sudah di luar waktu sholat tersebut maka disebut qadhaan. Begitu jawabannya hukum. Li'anna maka teman setune sesuatu perkara ata kang melakukan sapa wong bi kelawan mak iku gharu muqtadin ora dianggap ora diwilang ora direken apa bihima alasane lifawati syartihi karena ilangnya topot bahasa mbiyene lifawati syartihi karena pote ilange syarat mak artine salat ora kanggo orang tepi syaratnya salat kudu suci saka najis suci saka hadas. Ternyata bar salat udah ada klambi nang bagian geger klambi ndemblak karena tembelake yang tadi dari awal memang tidak tahu maka wajib ngodoni apabila dilakukan di luar waktunya mengingadai mengulang salat itu ataupun apabila dilakukan masih di dalam waktunya. Wal qadimu itu tadi kaul jadid. Pakailah yang kaul jadid. Selagi kaul jadid masih ada hukumnya, pakailah kaul jadid. Jangan memakai kaul qadim. Kaul qadim niku nggo persiapan manakala ada masalah tidak dijelaskan, tidak ada keterangannya di dalam kaul qadimnya Syafi'i baru lari ke kaul qadim. Tidak didapatkan di kaul jadidnya Imam Syafi'i maka lari ke kaul qadim. Maka disinilah uniknya mazhab Syafi'i punya dua kaul. Jangan dulu intiqalul mazhab sebelum kau cari di dalam kaul qadimnya Imam Syafi'i. Wal qadimu utai kaul qadim berkali-kali kaul qadim kaul yang dianggit yang dikarang waktu dia di Damaskus setelah dia hijrah ke Mesir membuat ketetapan hukum lagi yang dimuat namanya kitab itu disebut kaul jadid. Jadid niku anyar, qadim niku kuno niku. Bismillahirrahmanirrahim. Li'anna maka teman sing perkara atakang melakukan sapa wong bikelawan mak iku waru muqtadin ora den wilang-wilang ora direken apa bima salate ora direken lifawati syarti krana ilange apa pote syarating mak. Adapun wal qadimu utai kawal qadim kalau kejadian itu jawabannya bagaimana? Iku la yajibu al qada'u murah kaul qadim tapi jangan kau pakai. Wal qadimu te pendapat kal qadim iku la yajib ora wajib opal qadha ngodoni alasane li udrihi krana ngudureng wong ngudur bil juhli sebab orang ngerti bil juhli sebab orang ngerti ya karuan detek wa in alima bin najsi sumanasya fasola sering terjadi. Ini masalah yang selanjutnya
Wa in alima lan lamun ngerti sapa wong bin najis kelawan najis sing pakaian atau najis sing awak atau najis sing tempat, sudah tahu sumanasia temuli kelalen, terutama ke bocah lanang sing ngawur ngerti bahwa sarung niku najis kena nguyuh, tapi suwe ora dikumbah dicantelna bae, berapa hari kemudian dinggo maning ke salat, ki bocah lanang biasanya kayak gue. Lah kalau itu terjadi bagaimana jawaban hukumnya? Saya ulang redaksinya. Wa in ngalimalan lamun ngerti sapa wong an-najis ing najis sing pakaian atau najis sing tempat atau najis sing awak, ora langsung segera dicuci, sumanasia setelah waktu berjalan ke depan, sumanasia temuli kelalen sapa wong, maka terjadilah fasolah mengkonjur salat sapa wong dengan sarung sing jane awale kowe ngerti bahwa itu najis, tapi dicantel sampai ora langsung dicuci, berapa hari kemudian dinggo maning kok sembahyang. Sumata takaro temuli eling sapa wong, oh jebule iki sarung sing cemantel rong dinan najis ya nembeke mudan bar salat. Kalau begitu yang terjadi wajib mongko wajib opal qadhahu ngodoni salat tadi. Ngalal mazhabi ngatasé kaul kang den pilih. Ay wajib tegese wajib qat'an kelawan pasti apa al-i'adatu mengulang, apa al-i'adatu mengulang salat sing nganggo sarung najis sing kadanmu anu kelalen sarungnya najis wis 3 hari mungkin 1 minggu yang lalu, niku wajib ingadah atau wajib qadha. Kenapa kok hukume ngoten? Litafridihi krana kucluk ing wong niku ditulis kucluk. Nulis kucluk mbok salah dadi kecelak malah repot maneh. Kucluk nganggo kok nyeklok. Kaku yang begitu lalu bagaimana celuk anggaran lakunya jadi kecelak daripada celeng kita lu anggaran ayam orang pembantu huruf emas kok nggak kayak dia celeng malah jadi rupes maning celeng atau celeng sokia jadi celeng kuceluk nganggo qaf qalqalah niku qalqalatun yajma'uha qad bujatin bayin lada waqfin wasaknin tursadi. Bismillahirrahmanirrahim. Kutul ndi iki ketabrak kuceluk ilang litafridi krana kuceluk keng wong niku wau. Kuceluk sebab apa? Bitar kita diri kelawan ninggalakan mensuci pakaian tersebut, bitar kita diri kelawan ninggalakan mensucikan atau membasuh atau ngumbah. Waktu cara hasan yang kedua iku fi wujubihi iku tetap indal wajib qada al kaulani utai kauloro. Biasa kaul yang kedua selalu khilaf dengan yang pertama. Li udri krono ngudureng wong bin nisyani kelawan kelalen. Ya kenapa ora cepat dikumbah? Cemantel be sarung nang tembok 2 hari 3 hari mungkin seminggu tinggal sembayang maning. Habis sembayang kemutan oke sarung kono najis ya. 1 minggu yang lalu aduh tenggo sembayang. Akhirnya qada. Wal muradu te perkara kang den karepaken bil qada iklan qada iku al i'adatu mengulang. Fil waktu dalam waktu sholat tersebut au ba'dahu atau dalam sause al waktu wa tajibulan wajib apa i'adatu kulli sholatin. Ini hampir mirip tapi masalah yang baru. Wa tajibulan wajib apa i'adatu kulli sholatin, mengulang keseluruhan sholat atau saben-saben sholat. Sifate kuli sholatin tayakkona kang yakin sapa wong, yakin musahabatan najsi fa'ala yufa'ilu mufa'alatan sahaba
yusahibu musahabatan niki kanggone sorot teng mriku nek macane musahibatan naji mboten dadi niku masdar fa'ala yufa'ilu mufa'alatan wa fi'alan sahaba yusahibu musahabatan tayakona kang yakin sapa wong musahabatan naji ing bebarengan najis laha kade salat wong niku salat klambine najis yakin bahwa itu klambine najis. Nah maka kalau begitu ya wajib kodok. Apabila sudah di luar waktu wajib ada, baik di dalam waktu ataupun di luar waktu disebut ada. Kalau di dalam waktu disebut adaan. Bikhilafi ma melainkan halnya perkara uhtumila kang den emperaken antara ya dan tidak. Apa hudu suhu tekane ma ibarat najis. Ma ibarat najis bikhilafi ma melainkan halnya najis uhtumila kang dimungkinkan diemperaken apa hudusuhu anyareng ma najis ba'da in dalam selesai salat. Kalau begitu fala tajibu mongko ora wajib apa i'adatuha mengulang salat. Ana wong sembayang engko sarung ngau klambi yakin waktu saya sembayang yakin klambiku anu najis atau sarungku najis. Tapi najisnya sakwise salat. Begitu darudar, suwe darudar biasanya bar salat nyetak ngalor ngidul tek udah dar klambi sing mau terus engko salat lho. Dene geger klambiku ana tembeleke. Lah di situ masalah. Kalau Anda memungkinkan oke tembeleken demblak nang gegerku, perkiraan saya ataupun dengan keyakinan saya tekane sausi aku rampung sholat. Kalau begitu keputusane atimu, maka fala tajibu ingadatuha, maka ora wajib apa ingadatuha mengulang sholat. Tapi bar kowe sholat ya sholat biasa. Bar sholat ora terus ngudari klambi ngalor ngidul ngetan ngulon terus darudar mandan gerah lho ki jeneng ana tembeleke. Maka yakin ini dinggo dalam ibadah kita tembeleke nempele waktu aku agi sembayang atau arep sembayang apa barampung sembayang ini keyakinanmu dinggo nek kok yakin aku yakin mau aku agar sembayang bisa tembeleke sebab saya tidak ngontrol klambi langsung tenggo. Kalau begitu keyakinannya maka wajib mengulang sholatnya. Tapi aja curang, kowe memang betul-betul di antara dua itu membingungkan. Tapi yang kedua dari contoh yang tadi yang terakhir, angger kowe yakin bahwa tembelek kowe nempelek atau nempelek teng klambi sakwise kowe sholat. Karena aku wis ngalor ngidul mengburitan nang kandang Solo terus nang Jora. Lah dengan gue mubeng-mubeng bisa untuk dasar keyakinanmu aku yakin tembelake kalau templek nang klambi gue mau bar sholat ada aku pecicilan nang buritan. Lah kalau begitu ora wajib kodok. Maka bermula dari dzon perkiraan disimpulkan dengan keyakinan itu akan menjadi sikap kamu untuk menghadapi persoalan tersebut. Fala tajibu ngadatuha lakin yustahabu walaupun tidak wajib ngodoni. Nek sampean yakin bahwa tembelake gula nemplek sausé rampung ing salat karena sempat ngalur ngidul ngetan ngulon malah ngempani darah ngempani wedhus dimungkinkan kecepetan tembelek kowe mau sakwise rampung salat itu korenahnya ngilatnya ke situ. Kalau memang berkeyakinannya ke situ tidak wajib ngodoni, tidak wajib ingada ananging lakin yustahabu tetapi den sunataken apa kodok ngodoni ya kena ora ya kena apabila kamu yakin bahwa tembelake nempel sausé kowe salat.
kama kau keterangan kala kang ngendikaken sapa Imam Nawawi ing ma fi Syarhil Muhadzabin dalam kitab Syarhul Muhadzab Imamun Nawawi, Kitabul Majmu' namanya.